Pajaknya paling sekitar, wih, neng kontak ya kejar dulu aja. 1.400. Juruwe no. Iya pansen. Luwe. Saya udah masuk susuk 15.000. Asem. Malah rokokku kirim kono. Wih, di WA ta kowe? Ora, tak goleki rokokku rene kok berarti kirim kono. Iki urung tak polesno to, meneh tak polesno wis. Urung kepoles blas motor iki ket oleh. Mending kuwi ya gitu. Aku demen numpak kuwi. Nah, wis standar endi Mas iki, Mas? Ini standar iki. Ndi, Om? Oh, oleh ku. Ya wis sementara mawon. Nggih. Tagihan utang paling. Dalam kena Om. Kena. Monggo, sampean buka. Bebas. Sing 2004 yo bebas, 2014 bebas. Apa?
sembuh. Jujur nek ngomong hilang paling keri ning omah. Paling keri ning omah. Sing iki urip ana pisan jar. Iki urip ana pisan apa, Bu? Ben milih Mas. Sampeyan delok ilis-lise. Bekas. Saya iki urip berapa Pak Yan? Ben ero kabeh. Iki kuning nopo Mas ngene? Senpen. Sampeyan demen sing ndi, Dek? Nggih. Nggih. Napa? Nek aku manut